Pak. Hei, Jangan lupa like, komen, subscribe nang YouTube Mbok Kiyom. Well. Haha, masuk. Ngapa kowe iki? Ngadang sapa? Adang Joko. Ngadang Joko. Golek iyang. Ben dikira apa jenenge? Aku Joko Lanjar ae kok. Joko Lanjar. Lanjar. Ben dikira sregep ya, Mbak. Kita sregep malah dilamar. Endi ngono, Mbak? Endi ra teko-teko. Datanglah. Karo Dedek Kiyam. Kuwi duit lho kok. Duit kuwi lho. Matamu. Kaget aku, Cak. Dadi ku duitan nang blerek-blerek. Endi? Danjo. Rupane kaya ngapa? Kaya duit atusan to iki. Lah iya. Lho. Danjo madeg aku. Nangsep. Wes sing wit duren ngadang Joko. Nek ra teka-teka Jokomu, Mbak. Mbok. Ata ajak tunangan. Ata ajak tunangan sih, Re. Iki wit godhong duren. Retine duit atusan. Iya, kuwi lho. Ning abang-abange kaya mawar kok. Jane wadah apa to kuwi mau? Ora nyang gawe. Kita ndek banang meneh iki lah. Timbang ngantene mamamu sayang cepet-cepet. Wis apa? Punya tentrem ngono kok. Sing aku bangi sik mati aku ki men. Ngantene mamamu ki ditumbang. Lah nyuwun kembali. Iki durene kok entek iki, Mbak. Tak temu ngene ora. Basa ya ora payu didol. Basa gek ngi eneng sitok mambu tak gake Sartini iki mbok enak mbok ora. Mbak, bojomu Jokomu teko iya ngono, Mbak. Bojomu teko. Endi? Sayang rene ngono, Mbak. Rene Mas. Rene. Mas apa? Mas Lanjar. Rene marah sepuh kowe sawu merah suket duit. Marah apa? Marah apa? Marah sepuh. Marah sepuh. Tunggantene nang Klaten aku, Mas. Seneng aku, Di. Rawani? Ora. Rawani apa kono? Rawani mendel. Nek kowe dipendel? Wani. Masuk. Joko ya ini wis sregep, ya ini arek nang endi kae? Golek gawan. Golek gawan. Heeh. Gawan nang? Gawan Klaten to? Klaten lho, guys. Lho kuwi. Iya. Mangga. Ya. Ya nek penyeluk piye? Ayah ngono. Ayah sapa? Ayah Lanjar. Piye? Sayang. Sayang Lanjar. Iya, kemayun. Makasih, ngono, Mbak. Makasih. Sudah like, komen, subscribe Mbok Kiyom channel. Mbok Kiyom channel. Iya. Alhamdulillah. Masuk.